Kaya ngene iki bateh rekaman video amatir teko warga wektu nemokno batang kewan laut ning perairan Lor Tuban. Pase ning Dusun Jembel, Desa Sugiwaras, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban, pas dina Kemis sore. Batang sing dawane kira-kira sak meter kuwi diyakini warga anake lumba-lumba. Pas ditemokno karo warga, kondisi kewan iki pancen ngesakno. Awake wis aboh karo metu ambu badhek. Malah ning sisih weteng karo ndase ana catu sing ngelothok sing dibedhek merga ketatap karang pas kegawa ombak. Hal iki dibedhek merga pirang-pirang dina iki wilayah perairan Laut Lor Tuban lagi ngalami mangsa elek karo ombak gedhe. Warga mbedhek nek anakan lumba-lumba iki kerot ombak terus kepisah teko kancane. Merga kondisine wis mati, kewan kuwi kedampar ning pinggir pantai. Miturut keterangane warga sak panggon, penemuane batang lumba-lumba iki lagek kedadian ping pisan ning panggon iki. Senajan sadurunge tau ana paus sing kedampar tapi kondisine ijek urip. Merga dikhawatirno ambune iso ngganggu aktivitas warga, batang lumba-lumba kuwi akhire dibalikno ning tengah laut karo warga sak panggon. Ziki Muhammad, JTV.